Seger banget ya, Kakang Bob. Seger ya, Pio. Inci, Gusti Putri. Seger ya, deh. Yayi, adikku kabeh wae. Inci, seger. Kados pundi Kakang Bob, menika sampun dumugi sendang. Menapa sampun dipun kaparingaken lelumban Kakang Bob? Inggih Kakang Bob, kula sampun sumuk gerah raos ing badan kula Kakang Bob. Ayo enggak diwit mawon Kakang Bob. Nuwun inggih Kakang Bob, menemak tambah siang mangke bentar dateng bacan nggih Kakang Bob. Iya Yayi, awak dhewe iki kebejat no karo Kanjeng Rama kepareng lelumban no kene. Neng sing ati-ati lho ya, iki cedhak alas gedhe. Mun nek ana kewan sing galak, kudu ati-ati kaya to macan, ula. Kakang Bo, Kakang Bo widaning sih, panjenengan menika mboten sisah nguatosaken perkawis menika. Menawi wonten sato galak, kula menika elek-elek nggih saged bela diri mekaten lho Kang Mbok, kula menika sampun olah kaprajuritan lho Kang Mbok. Kula engkang majeng Mas Rama. Iya hooh biyong hooh bener nggih Kang Iwang Gusti. Iya Yayi. Kok yen ana ula apa macan di jer piye coba? Iya kudu ngati-ati lho. Yayi widaning rom kuwi lho. Wis rasa sumelang perkara kuwi. Mengko yen ana macan, malah macane tak cekel. Malah kepara tak lebonke, lebokke ana Bon Raja kono lho. Nggih sampun aku tak bareng karo Kakang Mbok wae. Ya Mbok Widasari, piye? Kok kula mboten pitaya to? Ora, piye lho kowe kuwi lho. Kula mboten nate ngertos. Kakang Mbok menika badhe gladen bela diri lho. Aku iki sajak ngece ngono lho Yayi kuwi lho. Bela tenan kok. Wis rasah rame. Wis yo ndang diwiwiti lelumbane. Nggih, monggo katon ya Kang Mbok. Iya, iya. Ayo diwiwiti. Ayo ya bener. Ayo piyo. Enggak atas-atas Gusti. Ayo Yayi. Ayo dhewe yo melu yo. Ya ning rada jot saket sanget. Iya Kang Mbok. Ngawasi rada ate ya. Iki ya wis ya selak surup mengko nak didukani Rama
Injih, saenipun enggal kondur. Rama kalian ibu sampun nyerantos lho Gusti Putri. Iya ya Kang Mbok. Iya Kang Mbok. Iya Kang Mbok ya. Kok sik mengko dhisik Widowati. Kenapa? Kenapa to Kakang Mbok? Kok sajak ana sing beda ngono lho Kang. Menapa to Gusti Putri? Ana foto kakak iki sangsanganmu ana ngendi? Sangsangan? Lho, wonten pundi Gusti? Mangke dipun tukani Kanjeng Nilinggo kaliyan Kanjeng Rama lho nggonku. Lho menawi menika. Ayo. Sangsangan kula kakang Bu. Mbok kene ngendi mau Yayi? Dawah wonten pundi Gusti? Heeh, coba. Kula menika nggih kula. Nggih, Mbak. Kula kakang Bu. Mengko yen kadukanan karo Kanjeng Rama kepiye coba? Ayo dilihat. Mangke dipun padosi. Kula ingkang badhe madosi. Kakang Mbok. Kula padosi riyen Mas Roro. Iya Kakang Mbok, Kakang Mbok kabeh. Aku dewa ing golek iri. Yo salah sisine Kakang Mbok menika sampun bedhog tenganging lho Mbok inggih. Sampun mantuke mawon ya. Aku tak bali ya. Aku tak bali kowe. Goleki piye? Kowe goleki dhewe ana kono apa ning kono golek ana dhewe ya. Aku ojo dicintai kok. Wis ya piye? Wis ya piye? Dikancani kan ya. Wes, ana digoleki dhisik, ana digoleki dhisik, digoleki dhisik ya. Mangke wis patosanipun Gusti Putri. Ayo Kang Mbok, ayo Yayi. Ate gone lar kula to. Digoleki piyong. Nyen nggih, kula padosi ayo ya Mbak Yu goleki. Ya, digoleki ning ngendi digone ning kono apa ning ngene. Apa nang gon wit-witan iki lho Mbak Yu. Piyong kabeh Mbak Yu. Injih, jawa. Neng di tondo, kok ora eneng iki tibane ning endi mang? Kono coba iki. Piyong ban. Inci dawa, jawa. Iki dawa. Iki kepiye sangsangan kono ning endi? Menika sampun dipun padosi. Sampun madosi mboten wonten. Nanging mboten pinangge Gusti. Coba digoleki maneh ya. Nggih, piyong ban. Ayo bisa Mbak Yu goleki. Yuk. Neng kono genti apa kono lho, Nduk? Duh, sangsangan. Koe ana ning ngendi yo sangsangan. Duh, dewa. Apa yo pancen kaya mangkene dadi pancobanku. Yen mangkono, aku bakal prasoko. Nora mawas ndek dhuwuring pangkat asor luhuring jabatan. Barang sopo kang bisa nemokake agemanku sangsangan kang ilang. Yen wadon bakal tak dadekake sedulur Sinoroweti. Yen kakung bakal tak suwi tani selawase. Sangsangan ya ana ning endi do sangsangan. Ono ing adake elangan alung
ini ya. Apa ini aku yang mau ini. Atian yang alas. Orang itu anu yang aku uneng. Loh. Ani ayo anget. Apa ya? Oh aja tolong. Oh ini unai ong ayu ayu ay. Isi meneh ngono lho. Ben iso aktif kaya pulsa wae. Ngene lho, ben Bih. Supaya masa aktifmu selama poso kuwi ora entek. Gawe kegiatan. Gawe kegiatan di bulan puasa. Iya no. Contone. Contone. Lomba. Iki ra RRI wae arep ngenekke lomba PTQ. PTQ iki apa kuwi? PTQ iki pokoke informasi ki ya sing valid kok PTQ kok. Kuwi bangsa Quran nang pondok-pondok, Nah, nek kepengin ngerti informasi sing lengkap memang harus datang ke RRI atau mendengarkan radio RRI Pro 1, Pro 2, Pro Budaya. Okay. Jadi informasi apapun yang terjadi dan yang belum terjadi iso lewat RRI, RRI Play, RRI Go, Playboy. Kok Playboy? Oh kuwi anu to. Beda. Channel RRI. RRI. Dadi engko nek poso ki sampean ya poso. Oh, aku ki ora poso we poso kok. Lho. Ora poso kok poso ki piye? Mas poso ki ya pasal si poso. Kuwi ra nek sing wong duwe. Anak aku orang duwe ya. Lah ngapa? Lah sing dipangan apa? Oh jadi poso mungkin mergorannya sing dipangan. Wah iya toh. Loh, kayak lho, poso sing diemben. Poso sing diemben kayak sampean gitu lah nengkona aku. Bener. Jam telu sore kok madang kayak piye kayak. Lah ya rak, sing jenenge poso kuwi waton. Kurung adan. Adan. Lah terus entuk mangan. Loh, nangnya kalah adan asar. Jam telu sore? Jam telu sore kan adan asar kok wis mangan. Saiki kowe iso mbedakake ra? Heeh. Adzan zuhur, heeh. Adzan asar, heeh. Adzan maghrib. Iya. Bedane nggon ngendi? Oh, berarti prinsipmu nek krungu adzan, pokoke krungu adzan buka. Kowe iki, kowe iki sing mbok nggo pedoman ki apa? Lah poso ki ra menahan makan dan minum mulai dari terbitnya matahari sampai terbenamnya matahari dan ditandai dengan azan. Azan. Lah ning azan asar lho kuwi. Lah kok mendung. Dadi kuwi wis mbok anggap maghrib. Lho, mendung. Dadi tenggelamnya matahari, matahari wis tenggelam ning mega krungu azan. Mbuh jam piro aku buka. Ngono. Iki agamamu cetek iki lho. Adimu iki lho. Piye? Nek masalah oh salat aku ki sregep no. Kok iso? Ning masjid ki aku salat mesti ning ngarepe imam. Kok iso ki lho imam kok iso kowe ning ngarepe iki lho. Iya, salat ki aku mesti ning ngarepe imam. Sebab e? Iya. Sik tak takon. Kowe ngerti iman apa ora? Imam kuwi mengerti apa ora? Lah ngopo? Kuwi rak pemimpin pemimpin sholat. Pas sholat jamaah. Kowe ora tau sholat yang masjid nggonku. Lah piye ta? Ning masjid nggonku ki pemimpin sholat kok gak imam, jenenge Pak Haji Sugino. Lah kowe mau muni nang ngarepe imam? Lah iya.
Dadi uritane ya Pak Haji Sugino, aku terus imam ki ning mburiku. Imam iki putune Pak Haji Sugino. Sing mimpin salat kuwi. Oh, dadi dudu imam-imam masjid sing mimpin to. Ning imam jeneng, imam jeneng. Oh, nek mung ngono aku tahu lho, geger piye? Ngongkon wong salat ra itu. Loh, ngongkon wong salat ki ya ganjarane gedhe to. Lah ya lumrah lak ngono. Heeh no. Ning aku ngongkon wong salat ra itu. Lah kok ra itu ngopo? Senene wong lagi salat kok dikongkon. Tak kon jikoke sandalku muan. Oh iya ya. Saiki umpama ngene, umpama delalah pas Jumat. Hah. Krungu adzan, sampean mesti nindakake salat Jumat. Jumat. Lah arep mangkat nang masjid, teko dalan petuk tanggamu. Eh Kang Reko, galo sapi muncul kowe piye? Ayo mulih. Mulih? Nyuntik sapi. Sapi dong. Lah berarti kowe ngibadahmu ora ikhlas. Arep Jumatan kok abot sapi. Lah kudune? Lho. Kudune aku kudu nang masjid. Nek nang masjid, lah sapimu ngentekke tandurane tanggamu. Lula terus umpama aku arep mangkat ning masjid metu tanggoku Doyo sapimu makani tanduran aku arep mangkat ning masjid sebab aku ora ndek sapi kok. Oh nggih Bu. Wah nggih tampu to. Oh ngaten. Oh nggih matur nuwun sanget. Oh nggih Ye, matur nuwun sanget. Wah. Aku kan gak nono tak melu njenje. Kowe iki arep muni nggih ora iso. Lah piye? Ki ngene lho. Piye? Ki ana penggemar budaya rombongan dari Iwapi Magelang. Weh. Iwapi Magelang? Iwapi iki saka Iki lho mirsani pagelaran ketoprak. Heeh, sing diketawahi oleh Ibu Wiwi. Ora mung iki tok. Apa meneh? Kayak mau dikei snack. Disponsori snack. Iki malah dikasih snack. Heeh. Lah medeni. Lho. Kok medeni? Lho, snack iki lak ula to. Tegese iki daharan iki lho, daharan. Oh, makanan kecil. Nek bab ula iki nyedaleme Bu Wiwi kono ula keh banget. Lah kok iso? Hanya dingu. Oh, kolektor anu satwa to? Heeh, satwa langka. Oh iya. Malah ning kono iki ana patung kaya kowe ngono kuwi barang. Mbahmu. Oh, garwane Bu Wiwi iki pematung. Oh, pemahat. Pematung. Lah, gawe patung lak sing dipahat. Ora. Lah piye? Kuwi mung dilem kok. Patung kok dilem. Oh, iya. Yeah. Diwaca. Diwaca. Waduh, khusus iki. Kagem keluarga besar RRI Surakarta kesenian tradisional. Semoga tetap jaya dan tetap melestarikan budaya. Amin. Karena aruming bangsa gumantung saka budaya. Oh nggih, yeah, matur nuwun. Ngersakaken menika kagem Mastri. Oh ya, iki nggo Mastri. Nah. Menika kagem kanca karawitan. Oh ya. Monggo Pak. Wih, diwaca. Iki, diwaca. Niki kangge Mas Reko, monggo. Oh, iya aku. Tuh. Iki kanggo Doyo. Oh, gua aku. Saya ora salah tau macane. Eh? Macamu ki mau piye? Iki kanggo Doyo. Oh, gua aku. Ijol. Ki diaturi lelagon. Iya, iya. Ning sadurunge diaturi lelagon. Iya. Ki aku kira nampa jejiban. Jejiban apa kuwi? Lah ya nampa jejiban kon momong si Joko Kendhil to. Kendhil to. Ha engko nek wis Joko Kendhil tekan kene, lagi diaturi lelagon. Lah wong Joko Kendhil wis gedhe lho, dadi awake dhewe kon momong kuwi lho. Lah engko nek diseneni biyunge rak ya. Oh. Mergo Joko Kendhil iki ya bocah sing anu ya. Heeh, kae bocah luar biasa. Butuh perhatian khusus. Tak golekane sik. Iya. Ki engko nek konangan Joko Kendhil malah kaeke. Cah gede kok ndak tak digoleki. Nanti jane ya ancah mau. Oh. Kowe iki kok ngendi wae? Alas. Hah? Oh, alas.
Neng alas golek apa? Nah anuk. Golek apa? Anuk. Golek manuk. Hmm. Lah wong ning ngomahe dhewe oke lho, ning kebone dhewe manuk ya oke lho. Bone anu ili-ili. Manuk apa? Ili-ili. Ana anuk empik tok. Eh. Manuk apa? El. Yo, manuk emprit. Ayo anuk empik. Kowe mau golek Kang Reko. Eh? Golek Kang Reko. Oh iya. Kulo ora ndang bae. Sik, nang kene sik. Kang Reko kae mau golek ra malah. Mau wis uneh golek. Kowe ngerti omae ene. Eh. Kowe iki tak goleki nek malah tekan kene. Ah uneh alas. Ngapa uneh alas? Alate sapa? Untal. Kok nguntal piye to? Sing cetha to? Alah. Ah? Ah. Delok. Alas. Oh. Alas. Hmm, dadi saka ngalas. Heeh. Oh. Aku uluk. Ngapa? Uluk eleng. Kok nguluk piye to? Oh, nulung. Nulung kok celeng iki lho. Apa wong tiok? Aku ki goleki kowe dikongkon karo si Daya. Lah iki Daya ning ndi malam? Piye? Kok uwuh piye to? Lunga. Oh, lunga. Dadi goleki aku. Lah, aku tak ngenteni kene, susulen. Ayo. Opo? Tulupmu iki lho. Iye. Dadi nek nggowo ki aja petentengan ngono kuwi. Iya. Oh alah sabar. Eh. Wah, bali. Golek tak goleki mubeng ra enak. Wasem malah goleki gawe wong tuwek. Piye? Kok nang tak goleki ra temu kok. Lho aku ki goleki kowe mau ngongkon aku. Heeh. Goleki si Joko Kendhil. Aku mrono bocah ra enak. Gak enak. Lah kok ki mau aku rene kok bocah nang kene? Lho, mau. Ya kepethak aku nang kene iki. Lah saiki nang ndi? Nah, ilang mendhi, pangan macan malan. Lho, nek ngateki pangan macan kowe sengeni yusan diem lho. Lah ning umpama nganti dipangan macan ki mesake ayo goleki bareng rono. Oh. Uwek kok. Eh. Oi. Ah ulut no. Kowe iki aja bingungke wong toto. Digoleki aku iki kok ngomong kowe kuwi nang antek kowe ilang aku disengeni mbokmu. Ki ngene. Heeh. Dadi sing jenenge lakon Joko Kendhil iki mengko bubare jam 2:30. Eh? Kon bubar 2:30 iki mau aku entuk SMS. Opo? Dadi kowe kon melaku ngono kuwi terus. Sak lempohmu wis. Iya. Alah. Arep omong apa? Oleh eleng. Oh. Eh, iki kenae apa tulup? Sik. Tulup ki bolongane kono lambemu rene iki lho. Amene ana apa? Ana ocol. Bocor. Ocol. Ayo ocol. Kocol piye? Bocor. Iki pomo digowo ning tabib ben ditambani piye to? Ya kudune iki goleke anu dukun apa goleke apa ben mari. Oh. Aku alo imo. Heeh. Oh, alo ulo ombo. Eh? Piye? Piye to ki? Sing cetha to ombo piye ombo aman. Mo karo simbo. Aku alo ulo ombo. Wah iki iso budrek tenan iki kok. Ki piye to? El are wae yo. Ki malah ngene wae. Ki kira-kira digoneng Magelang no ning kono ana dukun no. Tenan. Ibu Wiwi. Heeh. Ben dicokot ulone. Iya. Aki mau ki diparingi daharan, diparingi panganan, diparingi anu. Lah ki kowe mau diwelingi kon nembang. Eh? Dikon nembang. Iki penyuwunan Bu Wiwi lho. Penyuwunane Bu Wiwi ki krungu dek ki kabare
Oh, Mas Joko Bagong. Joko Kendil. Sing dadi Joko Kendil kae. Kuwi suarane apik. Kok ngece piye? Ableh piye? Ablas. Brabas. Oh. Brabas. Tak ajari. Kowe ra seneng ta? Lah aku aku. Kowe seneng nyanyi to, seneng tembang to? Ati kuwi eneng ati. Iya. Maro ala aku saiki eneng ala. Bar kok ngalah seneng. Lah ngopo? Eh? Lah ngopo kok seneng? Yo ala opo-opo. Hah? Wowo ana. Apa? Wowo ana. Dadi alas kuwi ana sapa wowo. Alae utek. Alae utek. Mari bujuk iki kuwi. Omong kamu lan genah kok. Cetok kok. Ora nyanyi sing waras iki. Kuwi. Kowe sing marai sing bujuk iki kowe sing nyuwara ki sing cetok. Ora nyanyi sing waras. Ki malah lumrah iki sing budrek ki aku lho sing ora iso muni R loro. Kowe iso muni R? Ayo. Coba muni R. Ora iso. Kowe iso muni R? Eh? Iso muni R? Pora budrek aku malan. Ayo, kene do nerokke aku wong loro. Nembang, nembang. Nembang. Emange opo? Oh ya, nek wong arep nembang ki intonasi suara kudu cetha. Larase dirasake sik. Eh, ayo. Hah? Ayo.